Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan rahmat berkatipun Pangeran Kekunjo. Dene kita sedaya lan mugya tansah pinaringan teguh ing sambikala. Shalawat salam katur kunjuk junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang badhe kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang ing dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Wonten pangarsipun sesepuh bini sepuh aji sepuh kesepuhan ingkang kawula hormati. Wonten pangarsipun kadang panitia penyelenggara ingkang kawula hormati. Wonten pangarsipun panggebating praja kinarya satriya ing nagari. Bapak Lurah ing Desa Lonjong ugi perangkatipun ingkang dahat sudarsana. Sumrambah wonten pangarsipun kadang sutrisno budaya ingkang caket ing manah. Katingal menika wekdal sawetawis ratri pramila saking menika kula dalasan sak rombongan nyuwun gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem panitia penyelenggara mriki kang sampun nimbali kula sak rombongan kinarya panglipur awujuding seniwara. Ananging mutah kula aturaken ing ngarsa panjenengan sami rincang-rincang sadaya tasih lebeting pasinaon. Pramila saking menika kersa ngaturaken gunging pangapunten dalasan kula sak rombongan nuwun matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ngebut. Ayo su. Gus, Pripun? Pripun? Nggih. kowe matur nuwun adewe iso ditimbali kene karo kanca-kanca Sadawi Sadawi, Rasakti. Lah kita kesasar. Jane iki ya cerak cuma dhewe mubeng-mubeng mau. Ah iya. Mergo ana kecakakal-kakakan. Aku ya jane rono malah kebablasan aku. Tekan ngendi? Tekan Bandungan kono. Kamu ganen mau kok kaya ning ngarep buri kok kowe ilang ora tekan kene-kene. Nah iya. Iki dalam acara apa? Acara Merti Merti Dusun. Lonjong. Lonjong. Ya. Waduh mulane desa mriki akeh ibu-ibu karo cewek-cewek. Oh seneng lonjong-lonjong kok. Gus, iki yo ora ngono meneh, Gus. Ana bintang tamune ngerti kok. Sapa? Ah, Mbak Excel Marsanda, penari sing ngene lho. Du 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 ta du du. Kok dadi musik. Wah, aku lho. Nah. Apa? Yo saiki jaluke ngapura nek penangsange ra patek semangat. Ah ngopo? Apa tak hati? Oh iya ya. Iya toh. Aduh ngerti wong Mbak. Akene kunci di kita kok. Iki di streaming. Ora apa-apa nek menawa nonton njur balikan ngono. Ya matur nuwun karo kanca-kanca YouTuber, Gus. Sing mereka. Sik tak menyampaikan salam. Aku ingin tahu salam. Wingi ke Denen ngomong ini. Bagaimana kita bisa menuju pelaminan? Kalau ora iki pribadi. Kalau hubungan digawa tekan kene. Wis. Weh. Itu ana badhe si Abang. Ki rono-rono keparengan bapake kae apa? Nih, ya. Piye napa? Nggih. Niki gandengan nyambut damel niku kok radi. Ampun sos. Iki ngopo ta? Kowe ki ngopo to, Gus? Kowe ki ora usel-usel pinggir. Oh, jejer nek gogoke. Gus, kowe mau jare ingin po ana cewek. Kowe mau. Ora koyo ngono. Wong tikus ki nguyohe ra ngono. Lah ya kowe biasane kepiye? iki malah. Kowe mau kepiye? Kok sik saiki aku diceritani. Wong loro kuwi mau mangkat rene kepiye? Wah, Kanjeng. Urung tulung-tulung kok. Tulung. Piye? Wau niku wah pokoke rutene angel-angel. Salahe jenengan gawe story mang macet barang kula nggih wedi to. Yo, ana pepalang mau nang dalan macet sedelok tekan kene rada telat ning ra apa-apa. Kowe iki ngopo to, Gus? Ngopo? Aku lian paku tak golek. Terus berarti kowe mau piye? Wah kula munggah. Wah Mas tekan Bandungan barang. Hati kok silang pas tekan Bandungan. Berarti kowe mangkat wong loro. Wong Kowe loro. karo ki. Ora skoco. Santai wae. Ayo engko amplope tambah. Ora iki. Aku ra sengaja. Kowe get-geti aku kok. Get-geti aku mak trot. Rekok tembak ucu. Bringos kok ucu. Nasi maju. Mesake wong aku ya mau ora ngetrot. Nek ngetrot piye? Apa dicroti ngeten. Ora apik. Ya mesake rupane malah dingane sapa? Tinggal ngono. Iki sampun mawon. Pun. Ning kayak pembalasan. Arep pembalasan ayo. Pengen aku rata. Nesu. Sing nesu kek kowe. Aku. Kenapa Anda hamil? Terus ke wong loro kae. Gus, Hah? Wah, aku bojone gek tak simpen simpen nang ndi? kulkas. Tak
dol. Tak dol. Saiki ora nganggo katok aku. Acara Bandungan kok. Bos. Kok sama-sama ditendang. Bos. Bos. Iki adewe terus gaweane sik. Ya. Monggo Kanjeng. Ridu mawur mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit Kong maguru kong so tata kadya butulo wur panjriting turangga esti rakata Cuaca lelayu sapet amok cok wah woi wah woi wah wah
Kos. Tik. Kos. Woi. Iki ke. Enak Gus. Gua Kos iki ke senampung. Kowe ke wayahe tulung-tulung. Oke njaluk bapake muni oleh. Wah. Baleni rono kae. Wah, nyambut gawe kok ngono. Baleni. Nak iki. Nak sik. Ana sik. Malah ono wisata air bareng. Wisata air. Pak, ampun beneke Pak. Niki sewake payu nek ngeten niki. Niku Mas Tikus dereng siram niku Mas. Kos. Kowe luwih lucu saka ledeng. Wis baleni tulung-tulung. Kayak wis ana sing Awas niku adike malah keceh niku. Bapak to kuwi wong tuwa. Akhirnya nek cah cilik. Iki wong tuwa. Tulung-tulung. Tulung-tulung. Yo dodok telu. Halo, Bro. Ndi ciune? Ora kok ngono kuwi. Ampun, Mas. Oh iya. Kuwi aja dipecah. Iya. Iki soreng biyen, Kak. Iki soreng anu. Ora muni Kon to. ngopeni sego kok ngene barang itu. Halo. Ora muni to. Ramune Cah cilik. Gat Gus. Kocek. Bulan aku muni ora Gus. Ini to kowe munine kaya apik Gus. Iki tulung-tulung ya. Tulung. Tulung. Baleni sing tenanan. Ya anggere aku cerak-cerak Excel kok do iri to. Awane iki lho, Jan. Tek. Kowe ke kulit kedan. Baleni kok jero. Baleni. Aleni jan golek dhuwit 150 Latihan ra tau mangkat. Latihan ra tau mangkat. Mangkat telat. Kesurupan. Tulung ono. Anteng. Iku piye iki? Anteng. Oh, apa sing ngebagus? Gus. Tik. Kesurupan apa tik? Irunge. Kesurupan apa? Malah malih kesurupane saka kene pindah kene. Kowe iki ngopo? Yo. Wis durung le tulung-tulung. Wis panggurune tulung-tulung. Wis. Kesurupan apa? Pen-penan golek bali, golek bayaran. Kaden Kanjeng tingapunten. Aku ke nang kene. Gus, karo wong wedok. Iki aku nang kene iki lho. Ya. Kono budek. Wis tau weruh kok budhek iki. Rasa bayaran. Apik kene. Kene iki kandhane cerah. Aku bruwet kok ngono pikiran. Pokok ini. Salaman. Saya terima nikah. Pateni tenan lho Gus. Wis. Benang merah.
Tikus Mary, tikus Mary. Tikus Mary, tikus Mary. Mas, biasanya lah sawiran ke aku biasa. Mas aku biasa lah. Sewu lah apa-apa. Tikus ora entuk, tikus ora entuk. Gula Mas. Tikus Mary. Gus. Iki nek bakwan sawi sel. 100 bagi loro. Coba ketel. Ndak dijaluk Iya, tikus. iya. Aku ra melu-melu ya. Iki perasaane ra kepenak iki. Saiki malah. Kene Saiki garuda. ngopo? Kus. Kowe iki ngopo? Wis. Kene, ayo, sing ngarep. Yo. Oke. Lu Mas. Yo. Wes. Yo, sing apik. Bar iki isih ana jaranan. Wis meneh yo. Yo. Kene bapakmu kene. Ayo ngene iki to mbokmu anggar kesuwen karaoke ngene kuwi. Wes, ayo. Lek Niki kula nak ngrumput. kowe ngrumput. Kapan? Yo esuk nek awan udan. Kowe ngrumput. Nggih. Sak banjure kepiye? Panjak munggah ping, medhun. ping. Nek munggah kene iki klamit. Kepiye? Terus wonten pawongan kalih. Disusuli pawongan loro. Sak banjure kepiye? Lagi dikapak-kapak kowe. Nawalane ke endi? Nawalane ke endi? Nawal. Sik, Pong. Ketemu. Kowe arep ngelamar pekerjaan opo piye to? Awak dhewe biasane nek dijak rene iki wis cepaki. Mau kok le goleki ngasih slak ngumbah kaya ora kono. Kayak Pak Alat kayak. Kuwi wong. Tukang alat. Kok ngendi? Pong. Kuwi mbok sing apian karo aku ke. Ngono. Oh, tak potong. Kok potong aja ngerti bayar iki. Wis, yo. Selak sore isih ana jaranan bar iki. Oh, iya, Gus. Yo. Mbok sing bener tok Gus mosok aku kon nggopo ngono. Iya, Gus. Mau di iki, Gus. Yo. Iya. Hei, aku wedi tenan Gus. Bentar. Iki kaget tenan iki. Ayo. Lek tenanan lek wis. Niki. Kok loro? Niki niate nggih ngiras kondangan. Wis kowe rasa. Wis. Yo, Rono. Rono. Wis. Wis kowe iki lek lunga. Trompete nadi, hei. Gus. Ya rasa bayaran berarti. Wes Gus. Para kawula kuing sipang panolat. Iki ana rawala padha dirungokno.
laraping poneng kintoko katur marang kang mesti pati rio menang sang wong bagus kang mengko bumi Sinuyudan sakum kawulan nipon dasar satria jentara ora sing kalendra yakti prajurit ing Jipang Panolan iki seana terusan padha dirungokno mung sedhithik cacatira serating ngaluhung wandi dongkrone nalika ing kutus sehat orang dutono patra pengjai agung wong kang seneng durjana lan angkara derajat ana wong tani malah matur ing pikiran kali sore sumpikan nunggang rasa genaring panggayo longe katung merambat kambil kading kekondel witeng rasa pangrasa nyantang jadi wasanane melepas pilih
Nggih, ingkang salajengipun Bapak Seni Jaranan Kuda Kepang Temanggungan. Mohon untuk wiyoga. Untuk wiyoga segera merapat ke sumber suara. Terima kasih.